Blek. Blek. Blek, blazer. Beli aja iki kabeh, iki dikokong siji ngene iki, ono ngene iki rugi to kabeh. Ndang cepet cipuke kan dadi sekono dagang siji. Kok diam siji. Nah iki. Kata-kata kuwi. Ini kan gampang lah nek itu dulu. Oh iya. Kata tetep. Ya tapi nek aja. Lah iya aduh. Itu ukuran bola, ukuran ini lho, ukuran ini. Jadi kok sama ini sampai bola Bali. Yo kok nek Saya kata ini kayak wae. bosen lho. Ini gobong kok. Wis kayak buku lho, Pak. Enak. Oh, dikok nek. Itu yang mana-mana to. Urane iki mana. Sapa sih? Hobi masak we. Jundang. Hobi masak anu. Urut kecil. Kita foto-fotoan simpen di sini. Kita bermain men. Dan buka capek itu loh. Abel sih we. Abel dulu. Lah mau main apa, Blek? Apel. Kalau 500 ye. Lini di pas kali 50.000 lah betene. Apa sing gede sik bae sing gile anu sen. Mana ini kopong ya? Berarti ada kopong ya? Maksudnya ini dulu. Kita cadekan, kita cadekan. Kita cadekan. Cadekan. Gampang entuk. Kurang ombo. Gampang entuk. Nah, ndak gede lho gontot. Nah, iki bener. Ndang, Abel. Abel sih. Ndang cepet banget. Sing entuk kan gede. Ndang. Ya Ndang, cepet wis ya. Nanti ya. Gede tok iki. Bayi kerang. Ada kurang gede. Sekarang di. Wis kono. Bismillah ngono sih. Bungkus 1000. Lagi Pak, mari gede rong plew. 1000. Kom. Entuk kamel. Durung. Kamel ungu siji lho, Blek. Ora neng. Bismillah sih. Hah? 1000. 20.000 ya? Iya. Nanti nek sing cedhak kayak SMP bae. Kuwi cedhak kurang mundur. Mak, apa ini murni? Turune 20.000. Itu Asuntu. Belum mau balik mana? Lah. Garis lah. baru plew. Kuwi apa ning perbatasan? Oh iya. Ada di sini kose, Blek. Kose. Ada di sini. Ya sing 1000 pula. Gua tak entek situ. Kue sih mbak. Kuwi perbatasan. Kene lho kene lho. Ya aja miring novel. Sekolah depan ngono. Sakne mang orang kabeh lho kuwi. Baleni. Oh, baleni. Ayo sing kono kan lho nyek. Iki pojokan ganti manik kamu ndok. Keren. Kayak saka depan to, Vel. Kok depan ngendi piye? Ya kono ya pas menurut dadine. Mundur lagi, Bang, mundur lagi. Arek-arek kentuk 1000 ndak. Repotnya banyak seplewi. Aku kok melu Ojo maneh. dhewe, Pak. Iya, Nek. Kaki. Ah, itu apa-apa. 1000. 1000, ora apa-apa lagi. 5.000. Kilo ra itu. Ada kokil, Pak. Ora, lah ning ngene. Kan ada apa ya? Kecuali ning ngene nah, ngene. Asem kok. Kan dibaleni sampai santai duite. Loh, boleh pulang tuh. Baleni kok sek, baleni. Mundur lagi, Bang, mundur lagi. Mundur. Ya sate, masih. Sabu ki ya 2000 lho. Ya ora ada apa-apa to. Nah, itu apa-apa iki lho. Ora itu oke. Aku nek berarti. Ora ngomong sampe Gusti. Sama sih. Ayo, Ben. Itu lho. Nah, Ben. Lah, Le. Iku tole. Wah, boleh atur ra balik modal. Wis iki, Blek, iki digoda Abel. Iki digoda Abel. Ya aku. Ora nek digoda Abel. Tak mainin ya, main Mas Dewa ya. Di kurene wae semakene ya. Kok di Lento. Seprate nek kene kok. Seprate nek kene kok. Alah, Musik, Bang, musik iki lho. nih. Oh, sapu apa? Oh, ini Blek. Iki langsung Blek. Hah? Langsung. Ya sapu to ya. Oh iya.
Ambil ya, 10 ya. Le. Iya, ambil. Ya. Sopo iki? Entuk lho. Apa iya? Abel. Tak enak Abel. Ya main dhewe, main sendiri. Boleh main sendiri. Lah ya toh, main. Berarti sapa aku? Lah opo? Nek semenang kayak aku. Ya iso main. Ora tapi menang ra, Blek. Untuk nak kamera siji minggu. Undang. Wah, kene. Tapi jo 50.000 iki. Brek. Mbok menawa. Mate. Wong lakon yo menangi keri ya. Tapi dan apa display kuwi aku. Lah ya. Lah kok baleni lho. Sewu. Ora entuk iki perbatasan. 5.000 Ora, iki perbatasan. 5.000. 5.000 perbatasan piye? Ora nih. 5.000. Ndak. Itu bahasa kok. Sing tuwek. Sekene ora jackpot. Piye? Lah ya. Kan kono pojokan. Ngono. Sing kono paling cilik duwite. Ngene. 2.000 kepot ya kono ora apa-apa. Wes iki. Apa? Allah mau berikan. Wis, ora sekene tak jalan ini. Hah? Tak jalan ya ketane. Ojo ya apa? Rame munan. Ya, kene ndang cepet. Engko nek. Terakhir itu sakit terakhir. Allah mau berikan. Ya poso itu ora itu papa. Bisa sakit lah. Ora engko sesuk iki. Itu ora itu papa. Oh, iya tadi. Manan. Kalau ini ngono wae. 5.000. Uang ibu senyap. Nek lari ngono tandaan marai Dapat lah bar iki. marai. Cepat. Iya, tapi nek kudu timbangi 10.000 Bukan kono. cedokan nek anak, kok cedokan. Cedokan iku le. Melu. Ora. Usaha Coba. Wes ngono. Apa nolak? 500. Oh, nyopo yo, sambil muncul. Belum. Sajane 500. Enggak bisa. Kita ngeliding kene. Gitu. Ngene. Iya. Ya, namanya apa? Iya, senang. Mbak Marsi. Nah, entuk. Enggak tahu. Baleni. Wah. Nah, entuk. Punya 20.000 lho, ora tak. Iping. Ayo Papa Ben. Ora sah aku wis tuwek kok ora. Rapopo. Aku tuwekan ora melu. Kok meneh to. Dan ngepaske mandek ya. Ini nganggo ngene lho. Oh iya, ora kan glondong. Kan digawe ngono, Pak. Ya digawe ben ra entuk, Ben Bapak. kira entuk. Nek entuk fitrah. Game. Pak digesangi. Oh iya, Ting. Nah, Pak Dewi sampean. Oh iya. Pak Dese. Kok nganu dewa kabeh engko. Ah, lagi tuh 15.000 lho. Entuk piro le? 15.000. Ra entuk, Mbak. Ya kira 2.000. 2.000 Pak. Opong. Ra entuk, Mbak. Nang banter. Dua kali enggak dapat. Ayo meneh. Kok botak ane ketane nyek. Heh? Saya ketane. Ya ki sedengkang kok. Mundurnya Kayak ke tengah. Oh, lihat. Ya ditoto sik tambah 50 nduk, mundurke sik. Oh, sik wae bulik. Kamu apa? Engko wae 50.000 nih. Ora pasti engko. Ini ada terakhir. Wah. Entuk liwat itu Mas borong ku. Ah, bulan. Kebanteran pelit. Lewat. Arang Oh, kok. lah saya ketane. wetan. Kebanteran. Nggak salah kisah. Nek kon dhuwur blonder enak. Endi? Warung. Atas ah. Tengahnya ada. Ayo kisah lu karo ngamu blondok, cepet dah. Aduh. Tapi pakai sana kok ngilangi belum. Iya tuh Sang. Tapi kan jalan. Oh iya. Lurus. Anumu kapan? Ngene nyonya lumayan.
Sewu. Seribu. Apa ya? 1000. Aku lumayan. Gak parkir, gak parkir. Sing gede ampun cegake ngeten iki, mengke mandek kena. Sing gede tengah, sing gede tengah. Nek ora 50.000 niku dhewe. Cilik. Oh, dhewe sangene. Dhewe, 50.000 dhewe. Ada oke diadilke dhewe. 50.000 dhewe. Ayo guys. Gak enak sakit teman. Gak enak sakit teman iki. Jarene gogo ya moga. Wes 10.000. Ora apa-apa engko lak menang dari. Bismillahirrahmanirrahim. Katuan. 5.000. Rentuk. 5.000. Rentuk. Ora entuk lho. Ora kan rene. Iya. Urung sithik njaluk terus. Enak. Ndek. Nek Toto. ora duwe aku. Nek ora aku. Ayo bikin cacan buat taruhan. Mundur Bu. Berarti sekarang tapi kok matang bisa terus ya. Mbak Marsi. Kok iso Mbak Marsi? Lah kuwi rupane letak kok. Katok siji iki, katok siji lho iki. Katok siji lho. Katon. Lah ya Mbak Marsi. Mbak Marsi nek ngono kan padha kuwi. Ojo. Ngono. Karo kene. Leher badar yo. Penak men. Yo lah. Tuminah aku yo. Entuk. Penakan lu mbok deker ini. Nah, ngono lho. Wah, berapa tak ajar kowe. Kalau yo 2.000 ya lumayan. Nah, Aja ya gosek to pemanasan. Loh, bater men. Kenali iki. 2.000. 2.000. Ora ada. Kebangeran. Terus ane sing piye? Sing ijo. Cilik. Ora ditangkap. Kudu wae kok percobaan kudu pentel lu. Ya jalo. Lah kok gede. Ora wis. Oren siji. Yo aku mulut iki beli tok setel ke HP iki karo kanca mulut. Terus kanca nek mulut iki manuk ngene buang bae sini ngono padahal aku ngopeni. Wah. Ayo foto. Larang yo merapi. Pulau ya. Pulau ya. Alas. Mesti pangan tikus. Aku bisa kat ya. Tak openi lah. Openi malah dicoke. Aku kan nek kok mana kok mana. Mulut kok ngono. Lho, 5.000. 5.000. 5.000. Tapi jadi apik. Loh, anak-anak kawan. Anak-anak kawan. Itu kedua kan. Pitik. Ini sing part kedua. Lho, joli 100 nyek. 2.000. Gunane malah nih. Tak boleh. Kita masuk ke tengah. Kayak irong yang kabeh. Wih. Ya aja 2.000. Sasar kutu. Sewu kan kok cok. Sewu. Kok penang terus 50.000 ngono. Nek iku 2.000. Berarti mbok tengah. Ono pokok. Wes ngene. Iki ra nek. Lho 5.000 ya. Sewu. Ya stok kerja nek kene lho. Ini sing nek ngono. Putok. Penang 2.000. Lho 5.000 enggak enak. Enggak ada. Bosen lagi Mas kok saya ketemu, enggak kira nyoba tetep saya ketemu. Almaran. Iya lah, iki lho kita saya ketemu. Iku to nek ada. Entuk Romeo. Sedikit. Sewu. Anda ya, coba. Wes kok wes. Wes ben ayo sapa menang ayo. Oke, dijol iki kosong dijol saya.
lho. Kene ganti kene malah. Borongan romplewe ndak nang ro. Wah, sekarang pasang nih entuk ya. Iki lho. Bismillah. Kurang mundur bulan. Mundur. Mundur piye nih? Heeh. Rata-rata. Kok masih kirane ora mandek ngono lho. Oh iya. Aku yo ora apa-apa tok lho. Aku deg-degan ya paling aku.